karepku tinggal lakumu bicara aja ditinggal kapribaden katimuran mbok yo sing eling iku budaya Wilu sendalu nak, Ranas. Nggih, sedeng dalu. Heeh, ya kucem-kucem diraupi arep kesel disanggupi mergo labu sedulur nak. Nggih. Ki ngaturke tembang apa nak sing arep aturke apa topeng monyet? Garapane Abah Andrus. Nggih, niki wau wonten sing ngersakaken topeng monyet. Heeh to. Nggih. Ya, ya pokoke kowe dadi topenge. Monyete Ora aku lho, monyete ora aku lho. kok wis digenti meneh ngopo ora ditokke sing mau kae wae? Kepiye? Apik sing mau kae mau lho. Iki. Heeh. Aku diarani ngerogoh ya aku ora penak. Iki Mbak Yumu nonton kok omah, Pak. Pripun? Bapakne iki ngerogoh kok saiki. Lah terus Mbok sesuk nek wis ning omah. Jal, iki digocek sing lanang apa iki goleke? Heeh, sing lanang. Kepiye? Digoceki Jal. Heeh, piye? Nah, blangkone buka. Iki. Heeh, Buka blangkone kene. buka. Heeh. Njuk nggon jenengan Jal dibuka. Blangkonku. Heeh. Wah, kok nek nganti grimis mesake sing dodol. Ora jarene lak kuwi jenengan lak mung arek tak padake lho, tenan Ah. ora ngono lho. Ya padha kadang ya fotokopinya iki ora. Ane ngarep botak aku lak ora ngentutan kaya kowe. Kowe iku arep nelek ayu ning ngentutan kowe iki. Padha wae kok sing Dadi- ngono. Lah kok mulane lak jenengan sik to sing marahi? Aku mau mah krungu kabar eno. Ngopo? Tujune iki mau aku ngrungokke khotbah, khotib mau kayak khotbah kuwi. Heeh. Tujune wae kok Pripun? kowe iki dadi wedok no. Lah ngopo to? Nek upama mbiyen ki Nabi Ibrahim ki nyembelih putrane Nabi Ismail ki ora diganti wedhus. Kok kowe iki metu lanang, mesti wis disembelih kok no. Lah kok aku, ayo tujune Loh. kok aku. Lah iya ning aku ya bersyukur tujune kok aku wedok, sing lanang lak kono kok ora disembelih. Ayo mulane nek aku ae beruntung. Aku beruntung. Arep aku lanang ning nyatane biyen sejarah Nabi Ibrahim arep nyembelih Nabi Ismail kuwi diganti karo malaikat suwijining wedhus. Oh. Njur ora sida aku. Nek cara ora diganti ya aku sing disembelih karo bapak. Jane iki arek disembelih ning menik jarene meni kurang poel. Eh, Kurang poel dadi. ana sing wis poel ning jepot malah melu nabur rene. Sapa? Sapa? Oh, Mbah Katul. Ayo nak, ngaturke tembangane nak. Nggih. Ya, topeng monyet Mas, monggo. Digarap karo kanca-kanca. Dulur-dulur. Sampai jadi rumahnya dia.
jan. Wah, adikku Raras ngene ngaturke tembang topeng monyet jan nganyut-anyut. Iki sela panyuwunan akeh banget ana sing ngersake sambel kemangi ana katresnan jati. Ya, keparanggana wong ya ana 6. Heeh, wiwit kono ke Mak Juwariah terus adikku. Anakku si Risa Ristina njur Mbak Raras. Ya, bar Mbak Raras, Mbak Riris. Kakak beradik kuwi putra